angen-angen kedadiane rembulan srengenge. Nak isuk kok padang, nak bengi terus padange entek, engko ganti rembulan sak pinunggalane. Nglamun misale mikir peh njah neo duwe duit akeh niku kan jenenge nglamun ya. Mergo konsepe wong pengen sugih ora cukup nglamun ya kerja terus golek kanca relasi sak pinunggalane. Lah yen tafakur niku mikir-mikir sing didasari kalian ngilmu niku namine tafakur. Niki penting. Lah awake dhewe mergo wong iman pokok jek iso nglakoni kewajiban, syukur-syukur iso nglakoni kesunahan iku wis ayem. Dene masalah ekonomi, pemasalah liyane ben wong niku mesti duwe masalah. Pokok jek iso nglakoni sing wajib, nglakoni sing sunah niku alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Diridho ilahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadrati sayyidina Syu'aib wa li musannifil kitab wa li jami'il musannifil kutubi allati ta'lamna wa 'allamnaha. Ala hadrati Rami Ismandi wa Rami Darbuyo wa Rami Musasari wa jami'il mu'alimin al-jil masaikin al-ahya'i minhum al-amwat wa ruhi wa jasadi ibu bapak kita, sedaya keluarga kita, wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aina makanu syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kondi yo iki ora tak tengeri iki. Halaman pinten kan? Terlupa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono syamsu srengenge al-qamaru utawi rembulan yan mahiku iku susut apa rembulan kulla syahrin ing dalem saben-saben wulan sumaya takamalu mongko nuli dadi sampurna apa rembulan sumayam nahiku mongko nuli kebusek apa rembulan wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kang wis ditutur al kusufu utawi grahana li syamsi keduwe srengenge wal qamari ran rembulan haitsu yadhabu ing dalem endi-endi nggon lunga apa adau upadange min huna saking syamsu lan qamar sumaya udu mongko nuli
dadi bali apa dhau padang wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kang ditutur al ardu utawi bumi takunu iku ana apa bumi iku ya bisatan garing sumayum bitu mongko keri-keri nuli nukulake sapa Allah Gusti Allah fiha ing dalem bumi annabata ing tukulan sumayadhabu mongko nuli ilang apa tukulan minha saking bumi fataudu mongko dadi bali maneh apa bumi ya bisatan kalih garing sumain tumpitu mongko nuli nukulake apa bumi marotan ing dalem saambalan ba'da ukhra ing dalem sakwuse ambalan kang weneh falladzi mongko utawi zat qadara kang kuwasa sapa alladzi ala zalika ing atase mengkono-mengkono kang wis den sebut kullihi ya sekabehe zalik iku qadirun zat kang maha kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripake pira-pira perkara kang mati ba'da fanaihim ing dalem sakwuse rusae mauta fil ardi ing dalem bumi fa'alal abdi mongko iku tetep ing atase kawula ayuk fira utawi yen to ngakeh-ngakehake sapa abdi al fikra ing mikir-mikir tafakur fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh hatta yaqwa sehingga bisa dadi kuat apa imanuhu imane abdu bil ba'si kelawan oleh den uripake den tangekake ba'dal mauti ing dalem sakwuse mati wa lan yen to niti-niti sapa abdi anallaha ing sak temene Allah iku ya ba'suhu bakal nangekake sapa Allah wa yujawizihi lan bakal bales sapa Allah ing abdu di amalihi kelawan pira-pira amale abdu fa ala qadri quwwati imanihi moko iku ing ngatasé kira-kira kadare kuwate imane abdi bidzalika kelawan mengkono-mengkono iman ditangekake ing dalem sakbadane mati ya jtahidu bakal dadi mempeng sapa abdi fit taati ing dalem nglakoni pira-pira taat wajtina bil mukhalafati lan ngedoi perkara-perkara kang nulayani li syar'i maring syariat. Jadi tafakur niku mikir-mikir sing ilmiah sing terstruktur oleh mikir niku orang ngawur niku penting nek mikire niku mikir amit sewu nggih kaya misale mikir apa nglamun ngono iku nglamun misale mikir ndah neo duwe duit akeh niku kan jenenge nglamun ya mergo konsepe wong pengen sugih ora cukup nglamun ya kerja terus golek konco relasi sak pinunggalane. Lah yen tafakur niku mikir-mikir sing didasari kalian ngilmu niku namine tafakur. Niki penting. Mergo kanthi tafakur niki awake dhewe niki iso balik maneh nyang setelan awal. Setelan awale awake dhewe kan koyok cah cilik iku lho. Anake Kang Riwi lho. Tahu ndonga gak Kang Fatir wi. Ya Allah, mugi-mugi urip kula bahagia. Tahu ndonga gak jajak. Urung ndonga wis bahagia tok cah cilik. Cah cilik niku ya setelane awal awake dhewe kan ngono kuwi kabeh. Tapi mbok awake dhewe wis gedhe. Ngerti ngilmu macem-macem ngalami macem-macem apa sing awake dhewe ngerti sing awake dhewe alami
niku akhirnya terus jadi koyok bentuk pemikirannya awake dhewe. Koyok misalnya nak wong sugih iku kudu kerja. Misalnya iku kan mergo awake dhewe ngerti lan ngalami nek wong kerja terus dadi sugih. Misalnya kan ngono. Padahal nak cara awake dhewe balik setelan awal wong sing kerja ora sugih niku ya akeh. Ya toh. Nah, jadi angen-angen ngoten niku penting, termasuk koyok niki wau sing dipun dawuhaken. Angen-angen kedadeane rembulan srengenge. Nak iso kok padang. Nak bengi terus padange entek. Engko ganti rembulan sak pinunggalane ngoten. Bumi awete napa? Awete niku garing, tukul terus nukulne macem-macem. Engko sak terus gak enek meneh. Ya kaya dene menungso awake dhewe niki. Wong asale saka mani terus dadi getih kempel, enek balung dibungkus kulit, lahir dadi awake dhewe tengel-tengel saiki kaya ngene, sok bakale mati ditangekke meneh ya gak mokal. Wong nisbate lemah sing garing karo Gusti Allah wae iso ditukulne macem-macem tumbuhan. Ya, sehingga nek awake dhewe ngono mikir-mikir ngoten kaya nyun sewu ya saiki awake dhewe kadang mergo pilihan politik iku bengkrengan karo kancane karo dulure nggih to. Tapi ganti ya pemimpin sapa nek awake dhewe ora ngrubah awake dhewe yo ora berubah awake dhewe. Misalnya amit sewu ya pemimpinnya apik tapi awake dhewe cek panggah ngene gak gelem ngrubah awake dhewe ora berubah awake dhewe. Cara berubah ya ora sepiro. Jadi sing penting niku ya ngrubah awake dhewe. Ngrubah awake dhewe. Amit sewu nak apa jenenge kaya amit awake dhewe kadang nganggit nak pemimpinnya apik, sistemnya apik, tapi nak awake dhewe orang ngrubah pikirannya awake dhewe amit sewu ya. Misal pemerintah iku apik niku iso nertibne peraturan nertibke masyarakat lingkungan. Tapi urung iso mesti nertibne pikirane awake dhewe, atine awake dhewe. Pira-pira wong urip nyang lingkungan sing sisteme ketata, tapi jirine kaya Jepang iku akeh wong bunuh diri. Padahal yang kono sampean ngerti to yang HP wonge resikan, sampah wae gak enek. Tertua tak apik pemerintahane. Tapi bae enek sisi sing paling penting. Apa rupane iku? Atine awake dhewe niki. Dadi yes koyo amit sewu mbah-mbah awake dhewe dhisik iku lho. Ra enek BLT yo gak piye-piye, ya toh? Lah saiki wonge luwih sugih dibanding wong dhisik, kadang ora entuk bantuan ngono ae. Wis sulaya. Wis sulaya. Kan perkarane awake dhewe to, Pak. Perkarane awake dhewe. Ndonga. Nak ndonga nyang Gusti Allah, ya Allah nyuwun sugih. Mbok didata RT sugih apa melarat? Melarat. Ndongane ngajak sugih ngakune melarat tapi selekin sih. Ya, selekin. Jadi napa mikir-mikir ngoten niku iso ndadekne awake dhewe balik setelan awal. Rupane napa kaya cah cilik niku wis isine bungah, ngerti ibu bapake wis dadi ayem. Lah awake dhewe mergo wong iman pokok jek iso nglakoni kewajiban, syukur-syukur iso nglakoni kesunahan iku wis ayem. Dene masalah ekonomi, pemasalah liyane
ben wong niku mesti duwe masalah. Pokok cek iso nglakoni sing wajib, nglakoni sing sunah niku alhamdulillah. Wis ora usah napa grantes-grantesne awak kowe kok randang ngene apa piye. Ben wong duwe masalah dhewe-dhewe. Sing penting iso netepi kewajiban, syukur-syukur nambahi nindakne kesunahan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi pangendikan atasi ata asyarata kang kaping 19 iku auha wis paring wahyu sapa Allah ila ba'dil anbiya maring setengahe para nabi oleh wah adawuan atikni ta'ata sira ing ingsun fima ing dalem barang amartuka kang wis perintah sapa ingsun Allah ing sira wala ta'sini lan ojo duraka sira ing ingsun Allah fima ing dalem barang nasihtuka kang wis nasihati sapa ingsun Allah ing sira ai fima tegese ing dalem barang da'autuka kang wis aja-aja ingsun ing sira ilama maring barang fihi kang iku tetep ing dalem ma apa asolahu utawi kebagusan wa nahaituka lan kang nyegah sapa ingsun Allah ing sira amma saking barang fihi kang tetep iku ing dalem al fasadu utawi kerusakan. Jadi perintah Gusti Allah niku apa wae rupane niku mesti manfaat minimal kangge awake dhewe bahkan iso sampai nyanggone wong liyane awake dhewe. Sebalike apa wae perkara sing dilarang Gusti Allah niku mesti napa nggawa napa dampak sing ora apik minimal kangge awake dhewe bahkan iso sampai nyanggone wong liyane awake dhewe. Nah, wong liya niku ya iso anake, putune utawa iso lingkungane. Kaya kula kelingan yang kitab Kifayatul Atqiya niku enten sahabat niku matur Kanjeng Nabi mergo ekonomine niku sempit. Ekonomi sempit niku ora kok penghasilane sithik mboten, tapi duwe penghasilan lah niku ndelalah digawe kurang mawon, mboten cekap-cekap. Nah, niku enten sahabat matur kaitane ekonomine sempit. Didhawuhi Kanjeng Nabi supaya maca istighfar saben bar asar ping 70. Nek ten kitab Kifayatul Atqiya niku segote utawi unine istighfar niku astaghfirullahal azim innahu kana ghaffara. Nah, basa ngoten didhawuhi dawuh Kanjeng Nabi kok wong bar asar muni istighfar ping 70 segote pripun wau astaghfirullahal azim innahu kana ghaffar. Dawuh Kanjeng Nabi niku dosane disepuro kabeh. Dosane disepuro kabeh. Lho. Terus ngoten ndelala sahabate matur malih. Lah nyun sewu Kanjeng Nabi, nawi kula dosane pun telas, kula tasik muni istighfar malih. Pripun? Dosane anu wong tuamu disepuro karo Gusti Allah. Ndelalah niku sahabate ya rada napa ya istilah iki? Apa rada kenyih ngono apa piye? Cik matur meneh. Lah nawi kula dosane telas, tiyang sepah dosane telas, kula jek istighfar malih ben dinten pripun bar asar. Dosane wong sak omah disepuro karo Gusti Allah. Cek kepo nih, cek Pak Kumbure. Kepo lah, kepo Pak Kumbure. Anak kula tasik maos malih. Dawuh Kanjeng Nabi dosane
tangga-tanggamu disepuro karo Gusti Allah. Niki berarti kan ngamal apik wong siji iku iso merembet nyang tiyang kathah. Sebalike enten sahabat niku asmane Alqamah. Sahabat niki bendintene meh-meh bendina niku poso, salat tahajud, deres Quran niku mboten nate uwal. Loh, delalah. Wayah gerah niku piyambake kangelan muni syahadat. Muni Allah niku kangelan. Terus enek wong sowan ngene Kanjeng Nabi niku utusan sahabat Bilal kali sahabat sinten? Kadose nek ora kliru nyang kitab Tanbihul Ghafilin cerita niki. Tanbihul Ghafilin nak mboten Usfuriyah. Lah, basa dituntun napa kali sahabat Bilal niki tetep ora iso muni. Padahal bendintene kados ngoten niku. Tek tiyang sing zamane sahabat niku tiyang sing manggihi langsung Kanjeng Nabi. Kelase sahabat bendina poso ngibadah wis gak uwal. Gak iso kok mboten gak iso. Kangelan muni lafaz Allah. Akhire sowan sahabat Bilal iki sowan ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, sampun kula tuntun tapi tetep mboten saged. Dawuh Kanjeng Nabi, duwe ibu apa ora? Gadah Kanjeng Nabi. Mara nggone ibuke. Dijalukne sepura nawa dhisik duwe napa? Kliru karo ibuke. Wong ibu niku nyang delamakane enek swarga. Apa maneh nyang liya-liyane, nyang dongane sak pinunggalane, wah luar biasa ibu. Akhirnya sahabat Bilal sowan gini ibu sinten wau sahabat asmane Alqamah. Matur Mbah niki putrane jenengan nembe gerah sanget nanging mboten saged napa kok mboten saged kangelan nyebut asmane Gusti Allah. Loh, basa sowan gene ibune sahabat Bilal ngaturke lupute putrane niku wae. Ibuke niki ora kersa. Moh aku nyepuro anakku Alqamah iku. Aku kadung mangkel. Mergo nak karo bojone iki manut teram, nak karo aku malih mbangkang. Nak diceluk bojone gage-gage, nak tak celuk mende. Iki awake dhewe iki sangat kemungkinan nglakoni ngono kuwi. Lah saiki lho mbok ki nak wis tuwa, ya to. Wong ki nak tuwa amit sewu ya. Arep nemori ki lho kadang ngrasa-rasa telakan sampean. Cara duwe kanca wong sing wis tuwek karo sik sak pantaran. Sampean lak milih sing sak pantaran nggih. Awake dhewe kok sampean. Ya aku bareng. Apa maneh pantarane wong wedok ayu pisan. Nah wong sepuh niku kan kadang balik koyok cah cilik to. Nah, jadi kadang juweh, kadang apa-apa ora beneran sak pinunggalan. Lah iki mau ibuke emoh aku kadung mantul karo anakku mergo nak dibutuhne bojone niku gage-gage, nak tak butuhne ngendi. Nah, sahabat Bilal ya bingung wong piyambake namung utusan. Akhirnya sowan malih ten Kanjeng Nabi. Sowan ten Kanjeng Nabi wis anu ae. Jaluka kayu engko nak ditakoki gawe apa gawe ngobong anake. Gawe ngobong anak. Tenan sowan maneh, Mbah niki anu kalih Kanjeng Nabi diutus nyuwun kayu. Gawe apa kayu? Damel ngebong anake jenengan. Lah, poyo iso wong alwaladi thamratul fuadi. Wong anak niku
anakku iku buahe atiku kok arep dibong yang ngarepku iki apa ya aku iso. Wis tak sepuro. Engko dhewe Kanjeng Nabi nek kobonge saiki kuwi ora sepira dibanding sok kobonge yang neraka. Mula jenengan sepuro, nek ora jenengan sepuro dibong wae. Terus disepuro. Ya niki enek ngamal apik niku sing mbrentek nggone wong liya, enek ngamal elek niku sing mbrentek nggone wong liya. Mula enten amar ma'ruf nahi mungkar. Ngamal apik sing dilakoni wong sing nyang kene niku ndadekne sababe turune rahmat nggone wong-wong kene. Tapi enek dosa sing dilakoni wong nyang kene niku engko sing nanggung musibah, nanggung sing ora apik niku ya kabeh wong sak kene. Mula wong Islam niku ya diperintah napa? Di samping diperintah dakwah, bagian sangka dakwah utawi ajak-ajak nggih niku amar ma'ruf nahi mungkar. Ajak-ajak barang apik, larang-larang barang sing ora apik. Mergo manfaate lan musibahe niku mengke kabeh sing nanggung bareng-bareng. Mugi-mugi napa sing kita deres sareng-sareng saestu dipun sarengi ridhonipun Gusti Allah. Hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fitini wa dunya hatta akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwa limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Shallallahu ala nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin.